ora enek wong. Sepi. So. Aku rene mergo nagih janjine kadangmu. Nagih janjine kadangmu Kang Mas Sutrisno. Sutrisno. Kang Mas Sutrisno iki janji apa karo kowe? Lamun iso nggulung gendera harga kula, undu-unduan iki aku bakal dikon ngepek bojo kowe. Iku ngepek bojo? Iya. Ya kowe gelem ora? Lho, mbok ngep aku mah. Aku tetep gelem. Lah kok kepenak temen kowe? Lho kok kepenak aku? Ya iso. Kowe nek ndek bojo karo aku, swarga kanggo kowe, neraka kanggo aku. Ngono kuwi ya kualik. Kok iso kualik? Kok aku nek dadi bojomu? Iya. Kuwi neraka kanggoku ning swarga kanggomu. Ya ora iso. Iki kaya ngene to Sudono. Malah aku sing ketiban neraka nek. Kok bisa ya kuwi to swarga sing neraka iki aku. Saumpamane aku mlaku-mlaku Saumpamane mlaku karo aku. karo kowe, mesti wong do alok ngene. Aloke piye to Sudono? Wah, Sustrisni nggawa kethek. Swarga kowe neraka kanggo aku. Ora saka kuwi aja mbok bacotno arep kepek bojo karo aku. Ora iso, kudu tak bacotno merga iki perjanjian karo kadangmu Sutrisno. Lamun iso ngalahno wong Hargapura, undu-unduane iki kowe. Senajan to kowe iki arep bacot. Ning yen aku mah kowe arep ngopo? Sutrisni, Apa? aku alus iso kasar iso. Lamun aku kasar, aji-aji perkewananku mesti metu. Apa? Aji-aji perkewanan. Iya. Ora ana aji-aji kok perkewanan. Aji-aji kuwi apa? Duwe aji-aji wedhus janggitan. Kowe iki kok ya ngane-ngane. Lho iya. Ora ana ning jagat iki kok aji-aji wedhus jangkitan iki gak ana. Mulane sing duwe mung aku tok. Ora percaya? Ora. Tak sakne aji-aji wedhus janggitan. Ora bakal mandi to Sidono ora mandi. Yut, aji-aji wedhus janggitan. Hus, hup. Iki apa to Sidono? Bocah goblok. Gini. Nek aku wis nyatet aji-aji wedhus janggitan, iki kowe kada wedhus wedok, bakal mbok upit-upitno. Kowe dadi wedhus lanang, aku dadi wedhus wedok. Wedhus wedok. Yen kowe kecake aji-aji kok aku tak upit-upit ta? Iya. Lah yo kondo ket mau to Sidono. Lah kan malah meneng ae. Ya wis dibaleni. Iya. Ya. Elek ora? Elek. Sunatek aji-ajiku wedhus janggitan. Hup. Iyut. Kilis. Mah. Ngentut kowe. Bar mangan opo kowe kok iso brudul? Bermajagung. Heh, Bermajagung. layak ambune sengir-sengir piye? Aja maksa aku mau. Kudu gelem. Mau ya to Sidono. Mergo perjanjian utawa sak perjanjian karo kadangmu Sutrisno, Sok. gelem ora gelem kudu milih siji antaraning loro. Aku kudu milih. Siji antaraning loro. Aku milih apa to Sidono? Kowe ngepek bojo aku apa aku ngepek bojo kowe? Sik. Piye? Tembungmu kok ngane-ngane. Heh? Aku Ngepek bojo aku. Aku Hmm? apa aku mbok pek bojo? Kuwi ya padha wae to Sidono. Ora no. Ya padha. Kudu gelem. Mau. Ora gelem. Aja. Urung. Malah kaya tong-tong lek rembang. Gelem ya? Gelem. Mama, Apa kowe njaluk tak gandrung? ora usah. Senajan to mbok gandrung aku iki ya mau karo kowe, rupamu nenggambrong kaya ngono.
ireng ketoke kabeh ireng ning ana sing ora patek ireng. Ora ana. Ana. Saka dhuwur nganti ngisor kireng kabeh. Rak kon jaba. Engko nek wis kon jero ana sing ora patek ireng. Iki ora ana ireng kabeh. Mulane kowe dadi bojoku engko tak dohno. Alah ya apa? Gelem ya ni? Mama. Ni. Ma. Tresni. Kowe iki aja maksaku. Kowe kudu gelem. Gelem ora? Ma. Gelem ora? Ma. Oh. Gelem. Mama. Kadare mati ya, Ma. Iki sindana kowe iki aja ngono gilan aku nyawang kowe. Iki wong edan tenan iki. Kowe aja gawe mangkale atiku lho, Di. Kene. Aku nek ngamuk langsung tak candak tanpa alus-alusan tak perkosa. Piye? Wong lanang kok koyo kowe. Lho. Kok ra duweni isin lho. Nembung tresno ditampik kok. Ditampa apa ora? Ora. Gantian. Endi kowe? Yo. Janjiane sak prajanjene rak ngono. Yo, Di sing ditampa, nek aku sing ditampa kowe aja lara ati. oke. Nek kowe sing ditampa aku Ora lara ati. lara ati. Lho, yo. Yo. Wis ora padha ya. Kak. Gak padha. Ayune tumpaku. Iki kok tunggale. Kabeh apa iku? Nyanyi. Sing ana wong pira kok ijen. Lho, sing akeh kok do balik rene. Apa balik rene ora delok tapi Lah apa? Balane lha. iku gelarane kari. Dasar ayu. Iki lho yo tak drono aku mah. Dasar ayu lengkung Bagaimana? Oke, lanjutkan. Apakah kau bisa? No way. Suaraku ora apik nggo nyanyi. Apik? Nggo adan. Apa kowe tau adan? Gak. Mulane apik. Asemon. Turutono. Lek ku ngapalno semua. Lakon iki wis kesuwen. Turutono lho mendar mangkat meneh. Gak ngono ale. Wis sehat. Wis sehat. Pun, Oh wis, apik iki. kon ngombe slompong ora gelem. Sida ora tak rabetno tenan. Aja rapi alah. Hei, Inget kok kowe kok lali ya. aja ragi. Turutono aja tansah kawin. Sate kandhane bojoku lho. Arepku nek ngene iki aku arep perkosa kowe ora munadi iki ben kepengin. Nyedak orene Sutresni. Nyedak orene Sutresni. Kowe tak kol. Leti. Lah bocah. Bocah modune ngono kaya permen dapur sik. Berarti kleti. Terus ya, Bek? Kari sak foto. Terus lho kowe. Tambah ya. Aku iki Palburi. Iya, Palburi. Lah kok aku Palburi, iki Palburi. tukang tambal ban lho. Iya. Lah terusane sing mburi ya. Nah, Mak jedar, dar. Kantokmu mlorot. Esuk-esuk roh bokong kok medhu.
Rene. Pokokku kene. Ya Allah. Pokok kok padha citakan aja. Kene to Sidono. Apa? Batal aku. Kok batal kene ya? Aku bar wundu. Lha kowe kaya biar wudu iki arep ngopo? Lah pek kesik rai. Aja terus sore kaki. Terusan piye? Aja. Kowe kok jebol lho, Kak. aja tansah gawe. Adito Sidono. Ketoprak malah kaya wong jaring iwak. Kowe Candrono lan Sidono. Piye? Tak jalukne sumingkira saka Taman Sari. Nanti aku kejagat aku rasa aku dadi bojo. Kok nganti ra kelakon? Awak dhewe wis kadung rekoso. Gebuk perang ing Argapura. Ibarate wong nyabrang segara wis teko tengah-tengah. Nganggo apa? Cukrik. Jablas kelebus Mundur. kelebus. Udune Ubur-ubur ikan lele. maksude Perkosane. Panik dekne aku sing joget. ana udan sicak kok rekoso ngene iki. Aku ora paham karepe bapakmu. Mosok bojomu kabeh diotok-otok pakmu. Tuwek bragas. Ngerti adikku Sutresni kok mbok plekotho iki Mas Tempi. Iki ana bambangane kata-katane nek plekoto iki. Iki bambangan saka ndi? Basane demek-demek iku apa to? Otok-otok. Iku tekek apa piye kok otok-otok. Aja wali. Raja lagi sudah saya bikin kebun. Wis perjanjiane awake dhewe antarane kowe, aku Kakang Candrono piye? Lamun bisa nggulung gendera Hargapura undundane adimu Sutresni. Lah ndi genderane? Loh, wis tak pasang ning ngarep bali desa. Nek tak percaya parani rono, mangko danan sithik rada teles. Apa-apaan ini? Ayo, Apa kowe wis bisa nggulung bandera Argapura? Gendera Argapura wis tak gulung. Senopati Argapura wis balik. Wis tapis tanpa tilas mergo wis bar. Doplak lapan kabeh wis. Yo, aku percaya yen to kowe wong loro wis iso nggulung bandera Hargapura. Lah yo, Ning ngertenono. Gaweanmu durung rampung to Sidono karo Candrono. Lho, kok iso? merga dina iki Hargapura ana senopati anyar. Senopatine saiki ora lanang ora wedok. Bancine.
Oh, roh aku. Sopo? Sartina. Ora lanang ora wedok lho. Karepe piye? Nyaki. Salah. Ada ketoprak kok salah. Nah, iki nek iki direkam lho. Salahe dagelan dadekno bambangan. Ora lanang ora wedok. Senopatine ora lanang ning wedok. Ora lanang, Ning wedok. wedok. Terus karepmu Yen kowe wis bisa ngalahke senopati anyar kuwi mau, senopati wedok kuwi mau, kowe lagi bisa dedaupan karo adikku Sukina. Sutresni Kang Mas. Ya, Sutresni. malah tarji. Ini Kakang Candrono. Apa Adita Sita? Timbangane awake dhewe doyok-oyokan Sutresni mung siji. Heeh. Tutupno senengem Sutresni, aku tak nyekel. Sopo jenenge? Jenenge Tangan emang mbok tulis ta. Marianti. Ana ketoprak kok nulis tuh jeneng nok epek-epek. Aja ketakno Bapak. Lah tulisane Gawarianti no. Seketer loro kok blong. Ya Warianti Tang. Iya. Kakang Candrono. Apa, Adi? Aja nganti aku dhewe susulun ka. Titip Sutresni.